Aku kejore mangkan yo gak rokokan aku. Tolong tukokno rokok bilang ini, Bang. Tukokno rokok ta, Mas? Iya. Tukokno rokok, Dek ya. Sing rada anu. Hah? Yo. Dek. Ya. Yo ta. Endi lah, Mas? Endi? Tak kita lama ya tak bubar. Wah, yo dope. Oh. Dope pun. Ya apa rek? Tukokno rokok, Dek. Hah? Yo, yo. Yo, bapaknya seneng aku. Yo. Iya. Yo. Yo. Loh, ngomong lah, asal mau oleh kalau. Ya apa sih? Kok dalane kurang lho, gak iso merono. Mas, Pak. Gak enak ati. Ora hadiah ketok ya ayu tapi dope pedhot ya dhewe. Doperno. Gak apa-apa, dope kok sing pedhot. Pokok liyane gak. Wah, seneng ati. Arep apa peno? Iku yo. Loh, wis apa-apa. Tapi aku gak enak, Mbak. Cuma perlu rek. Kita nono kan ya. Ya wis gak apa-apa. Ayo mel aku ya. Ayo. Percaya aku wajone masih elek tapi anake lho ayu luar biasa. Itu palingo sing apik iku timboke. Nek ndelok congeke nuwun sewu wae. Nek ndelok congeke iki salah. Tak iso mungkin urip wae. Alas sayang. Rene. Ya, kalau abang-abangan. Malam ini kita seperti api yang sedang membara. Dek, koyo-koyo sak bisa aku petuk sampean iki. Tak enek arek wedok sing tak cintai sak liyane sampean. Iya dicintai. Ora wae menangi titik campilan iki. Cintaku harus sama wis gak enak gambar mantek. Ora wong ayu nek gak awakku. Ora ana wong cocok ning atiku nek gak sampean. Makare lunas. Wis to, aku percaya nek aku. Nek aku yakin. Jadi sebaliknya tak takoni iki. Ya, Pak. Cintakan karo aku. Wah. Pakai gaya, pakai action malam pertama ya wis ngene iki to action. Wis adik percaya sak donya tumplek gelek lho wis. Gak enek pengayu nek sampean. Iki tenang. Ya, saiki sebaliknya aku kanggo sampean ketok ganteng apa ora? Cocok apa ora karo aku? Ayo. Enggak kok ngene. Itu kowe. Bungsu. Sayang kan ora. Dadane nek umpe. Jaluk. Aku cinta lho karo sampean. Percaya aku cinta karo sampean. Sebalik sampean lho apa karo aku? Siapa? Sehat. Yo, aja disempaduh ae. Korek cilik kurang ya sing gede. Cinta ya aku cinta.
Ali-ali. Iya kali kok. Oh iya Mas aku ben dadi bojomu aku kok ali-ali. Lah ali-ali kurang akeh, kurang gede itu kok rombongan. Ngono ta? Enggak. Wah, lah iki tak rabi oleh setahun rong tahun ya duwe kuntek, duwe wewek. Ini wewek. Ngono lho ketiga sing duwe gawe amblas, duwe wewek ae. Kagetku. Ya. Ini pira? Wewek. Ini kok. Iki. Ketepang. Wah, bisa. Ini padat. Ini iki kula njaluk bayaran piro? Ayo, Gus. Aduh, kok enek. Ya wis gampang aku bicara. Woi. Woi, Gus. Bodoh itu wis ibaratnya pati. Ya, sampe nak tetep seneng ambe aku. Cinta. Wis kene Dik, lho sik Dik. Lembur. Bulu. Hai. Ya, Bojo. Hati-hati ku. Ini lho. Yo jalan lah. kamu sih betul kalau Iki. Iya. Kemudian, iki aku percaya. Iki lho nggone wong duwe gawe ning entek panganan. Masa? Apa Dek dadah? Dadah. Sing jenenge Beku. Beku kan nanti jak ngomong ngene. Tapi tak kok tuku rokok. Iya tapi ngene. Kayake aku durung srek. Kasar ya. Ambek iki calon bojomu gak srek apa? Lah apa sih kok bojomu iki asu lho. Nek ayu, tapi hatine kan durung iso ngerteni apa sing tak karepno. Ngono lho. Terus ya umpama ya apa nek Lho iki iya ora apa. Yo, Ora apa. ora apa-apa. Tapi ya ngono nek aja dene kali. Apa? Dilut. Apa-apa aku ibu ketemu wae. Bu ketemu. Ditambahi. Bos, apa? Temen ta. Apa? Kene. Gus, tak omongi ya. Apa? Tak eling tok ae. Ya, Bojo ki ibarate garwa. Garwa. Garwa ki jare sigarane nyawa. iya. Ojo kok dijarak anake dididik jarak bojone, diriwane percaya dodol utahe dino jare ngono kae. Iku lah nek wis dadi bojo. Terus maksud Iki kan sik durung, sik bakal. Iya. Ngono lho, kan gak apa-apa. iya. Iki kan bapakmu. Ya. Wah, temen aku lu. Lho, temen ae itu. Nek gak kontak kene. Ya, Ojo. Hah? Ku temen ta. Iya. Ya wes. Tapi iki kayak aku lho ya. Iki Ya. lu kan. Hei, kalau umpama iki kedue anakku, awakmu gak ketona. Apa? Gak ketona awakmu. Ora. Bos aku aja ijo. Iya. Aku wis aku iso nyenengi aku yo bisa nyenengi awak. Alhamdulillah. Wes gak apa-apa. Oke wis, Ya oke. wes. Iki Ya. dadi bojomu. Dilo ya. Gel. Wis iki Sekali lagi. ucapamu sekali agel. Iya. Tau bumi. Iya mas awakmu ya ngono ya. Ya. Barang nek wis digawa Ya. tidak boleh dikembalikan. Oke, terima kasih. Oke ya. Oke. Wes. Wes tepen ya. Ya. Tuhan kon selamat. Kita ngomong baik melaku-melaku nang kita. Ini lah iki ansakno. Aku wedi ndek bojo ngene iki. Apa? Omahku gede ke. Ayo cowek lho. Cungkrek ada ciri-ciri. Dengkek ngono. Bapak gak ngono, gawe pola. Tapi mas yang ini kayak cocok bareng. Cocok. Cocok wis to. Iya, ibu ketemu. Aku sak jam pisan lho dijalu. Hah? Aku
sak jam pisan nek kuat lo dijak. Lho. Apa ana sawer ta? Lawe jedeng anu nek jero jedeng kok. Hobine arek iki ngono iku. Oh, renang. Iya. Kok mbok tambahin duk. Oke, Jangan apa-apa. Oke ya. oke. Ya lah ya. Oke. Oke. Ya. Sayang. Halo sayang. Halo. Halo. Enggak tahu dia. Halo, Mas. Halo. Wis. Iki gak ana lupe. Iki gak ana lupe. Dek. Iya, Mas. Kos, malah aku salah mbak. Muni iya tapi iki di. Izan. Wong itu gak ngerti. Iya wis seru kok. Ya lah ya. Halo sayang. Sama cinta mbak aku dek. Sebaliknya aku yang ngono. Oke. Tresnane kok kudu maju ae. Wis ora ana arek wedok sing tak tresnani iki coba sampean Dik. Iya. Iya Dik iya. Cinta ya cinta tapi kok ngadepe rono. Ki ono suarane.
Wis Kak. Iki waktune wis dalu. Ayo matur suwun karo panjenengane Abah Tris. Mending tak gandenane. Kalian Umi sing rawuhna grupe Jombang Jaya. Wis ping 3 iki, Cak. Ayo didongakno muga-muga. Mata iki kelakon. Iya, Sek. Ayo didongakno muga-muga Abah Tris kalian Umi diparingi sehat, panjang umur, rezekine tambah lancar, Cak. Ben menawa taun ngarep iku nekan awake dhewe.
Jambe-jambe kalaku makin silela menjadi cinta padaku. Dan tak lupa aku paling utama.
Kajiate otak utama aktif. Aku utama aktif yang jempolo akan. Wing tutambah. Ojo nganti rusak duduk. Kok menawa Nuwun sewu ngomong. Manut sanget. Kula sampun nampi sikep utawi piande sok. Iya. Yentosipun punika pusaka napa? Dinanipun kagem napa? iku arane piring pati ngen Aji daya kelihatanipun ya wamu itu ora pun nggih. Matur sanget. pewarne Nuwun nggih. pewarna dhewe kowe bakal nampa kaya kandang yen kowe wis duwe pusaka piring pati kowe ora kena kok singgah karo wanita ya Nuwun nggih. Nuwun sanget. Dene menapa muga ngaturaken ingkang matur. Awalipun kula kasta pusaka nanggung. iya Sesembahan kula. iya Yektosipun wonten ingkang badhe ngotak-otak. Kula badhe atur sungkem wonten tiyang sepah kula jan. Yen kesih wonten pundi papan panjenenganipun bilih sampun setu. Wonten pundi papan panjenengan kubur-kubur wis pati
matine wong kuat. Dua jalan kuburan kuburan gitu. Sebab musababe enek margae opo nganti kok paten ya ramal gawe pikiran liyan jul tak trimo ya kuntur geni dan piturane liyan penggawane ngraman brandane itu tapi ora dipangan dhewe ceritane. Kok kowe ora nripake yen kuntur geni nglakoni brandane kuntur geni ora tak gawe mati. Donya iki bakal retak. Wes kurang aku. Aja melok. Akan jalure. Kabeh iki mau aku wis ngerteni. Yen tumenggake wong tuwa sampeyan iki ora. Awet kok gawe hitungane liya. Anane bapak guru wani merjayani utawa wani mateni karo bapak sampeyan iki mung betene pengin ngamanake. Kowe kok melok-melok babagan patine Guntur Geni. Apa sing mbok gol-golo? Apa pusaka wenane bapak guru? Kabeh iki mau aku mbelo sing bener. Mbelo sing tuwindake bener. Mula iki dina Kakang aja tak bandotake ora gawe pitunane bapak. Ora. Bapak guru ora pantes disembah. Ora pantes ditiru lan digugu. Cukup Kakang. Cilik nganti dewasa sampeyan lan kok sing kaya pinter ilmu iki mung bapak guru. Ing nyatane sampeyan duweni tumindak sing kaya ateges galuh sakti ora nrimane. Ora nrimane. Yen pancen galuh sakti cukup. Pancen kowe ngajak geger. Tuwa jalan kene. Kok tak anti kok. Panjenengan ingkang bulwentak kaliyan calone nyatani kados pundi. Tapi nek kowe ndak karo tak guru iki. Kok wae tak wajah. Kowe iki jenenge ati-ati sabar ya. Kados cocok karo saiki jujur nek balik menyang Depok alai-alai nyuwun tambahi pangestu mugi-mugi Kakang calon menika boten kados tumindak kalimat iya.
nggih pati. Nek iso Bapak Guru kudu maring pati. Ya, Galuga ora nrimo. Ya. Suraing dono bren papan Cinorek. Ayo. Ojo kok Galuga siji. Rampan Galuga tamuring ora bakal mundur sak cengkak. Apa kan jare? Kowe kudu ngerti. Iya. Apa sebabnya awakmu tak teka urip papan kene? Karep niku iki dina Galuga buka dadane mbelani Bapak Guru. Bapak Guru nggih patine kundur geni ya wong tuaku. Ora nrimake yen wong tuaku pegane berandal itu. Dadi aku bakal sabelo karo riko kan. Enten ora ngono masalah kan kalau sakti aku sing elek apike tak pasrahno mbek kowe. Iya. Mapan kebenaran orang kang Galuga sakti. Kowe kok wis ngerti nek aku iki Galuga sakti. Banjur kowe iki sapa? Aku Cahya. Ora ya? Iya. Iki dina sumikira. Yen kowe nang papan kene wis suwe banget. Aku takon marang kowe. Ya. Tahu papan duwene iki. Riko goleki Kang Calore. Saperlune ngopo Riko sampe goleki Kang Calore. Kowe ora usah ngerteni babagan aku antarané Kang Calore. Ya, sing tak jaluk sumingkir. Aku bakal mungko aku ning Kang Calore. Kang Galuga sakti. Pompon gol. Ya, bali yo. Ojo terus-terusno. Yen kowe dadi pemalane Galuga sakti. Bener kan dariku. Nek aku sing ora bakal nandingi marang kowe. Yen nanti kowe nyeksen, aku sing bakal ngedepi pawongan ya. Arek cek kemencur kongon ngedepi Jaya. Pompong gurung baliyo. Ojo melu-melu celeng bolot. Jaya. Ya. Ojo gemluduk oleh ngomong. Ning arep sak bela marang Kang Calore. Iya bener gitu. Ning aku dina iki sak bela marang Kang Galuga sakti. Dadi aku bela karo Galuga sakti. Wis mestine kudu kaya ngono. Pompong gorong ketekan pati ana tekane tangane Jaya. Bali. Jaya. Aja mung wong siji Jaya. Mari pasan 10 Jaya tak dadani karo sing ati-ati le. Kaya-kaya awak dhewe nek perang tanding nganggo oto. Kaya-kaya gak pantes. Wong awak dhewe wong pegurun, awakmu uga wong pegurun. Iya. Aku ngerti apa sing dadi maksudmu. Paribasan adu to sing balung jepreting kulit. Yo. Antarane awakmu karo aku jelas ora pantes. Ngestoake yen awak dhewe teko pergon utawa ayo. Kepengin sak piro jajakane? Awakmu rapalen sekabeh ngelmu, coba mantramu.
Bapakno boleh jiwa boleh jaya ora bakal mundur ling. Sing hati-hati. Waspadake. Ojo sampai sisip. Tamaro adiru. Jangan tenang. Mung semono aji sembur jenimu. Lek ngono pancen sekti mantra kunojo. Wong jaya, wong kebak ngelmu, kebak japa mantra. Ya, yen pancen awakmu jek kebak ngelmu. Rapal deh aji japa mantra. Iki ilmu japa mantra kang pungkasan. Aji japa sing kapungkasan. Ayo, waspadake. Lah ampar. Munjang ayo. Asa. Anggonmu ngasuh kawero kurang mung sakmono aji japa mantramu sing kapungkasan. Ayo saiki ganti jaya sing bakal ngrapal aji japa mantra bukan dadamu. Dadi kaya ngono. Ayo Siro anguasane lakune aji. Aji siro, ajine sosro. Sosro ngiro, sosro bilo. Aji sosro. Kalau kau sakti, pasti ketekan pati mulut tangan Joy. Jadi anak muridnya kalau kau senengane pati. Ketekan pati. Jaya, Iya kan? kowe minangka aku lagune caluring. Nek enek caluring ora esuk awakmu kudu njaga sing apik. Ojo kuwatir kan. Mbok menawa kalau kowe sing bujung lagune caluring awakmu kudu balekno. Ngono kan. Karya selamat.